vlog kegiatanku. Salam Sambang silaturahmi mengabdi untuk negeri. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Shalom Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Selamat malam teman-teman. Ini tadi sepulang dari ngantar KKS, dirayu KKS kotlet ya. Pusing ini. Oh iya teman-teman yang belum salat maghrib, monggo maghrib, saya sudah maghrib teman-teman. Dan saya minta maaf juga belum bisa membalasi komentar teman-teman semuanya satu demi persatu. Minta maaf, nanti tetap balas teman-teman. Seperti itu teman-teman. Wis ini iki. Melah opo iki aku yo. Kakake lu ngrayu aku tuh guyu wis sesuk lebun. Sesuk lebun, sekotre lebun. Bun iki ndek mana anune apa ya, Bun? Apa? Apa? Wi anem iki wi iki ameh pembagian anak-anak yatim nang endi? Oh RT kene. WA kok grup apa? Kok grup RT le. Kok grup RT? Iki grup RT sing saya tak kirim maya. Kakak es magriban Bun kae Bun. Ih, lagi surat. Apa? Eh, Bunda. Kok ngerayu sekot letek. Apa kuwi ndelok apa? Tapi gak kangen karo mak ngono. Gak kangen. Sama mak Ari. Iya. Ora kangen karo aku. Ayo. Ante, kan lama gak jumpa. Dik ben aku di. Sampai celo anu. Ya no. Loh. Piye? Oh gak. Lek sapa nyelok kono? Aku nyelok Lek Ti. Lek Ti. Lek Ti. Lek Ti. Oh iya sholat ya. Sholat. Bicara sholat. Tak kira dia ucap apa ya. Bergisinan. Eh? Bergisinan. Siapa? Kenapa? Kenapa kok ya? Aku harus ketemu Bun. Wes. Yo wes to, wis mangan bareng. Iya. Nekotene Ari sing mak-makmu ya karo aku bareng to. Dalek ti tak yo teko aku. Yo teko kowe. Lah kowe gak kangen tak tekoki ngono makane. Ayo eh, Reno. Ayo deh, kowe Reno pengen ngono. Eh, Bun. Heh? Ayo deh, kowe pengen Reno. Kalau saya oya ayo ae sing iki. Ding. Ayo ta, Bun? Ayo. Lho sih kok masuk ngabis ngono iki? Apa? Apa lek kuwi? Yo, api. Delok. Iya, api. Aku montor ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Gusti. Dana pelajar. Dana pelajar. Piro? 91.000 stripping apa nang kuwi. Eh santai sih, lihat apa kakak atus salin. Eh desa lain atus Raudi Ibu Mas Ari Bunda kangen karo Ibu Emas. Aku mah naik motor. Alah, aku motor dhewe. Gak usah, Gus. Lah. Yo wis ngatus. Eh ngatus. Nasarin. Ya. Bawin. Bawin. Piye Bawin? Pripun? Eh, Mbah. Kamu.
Dang sare, Mbah. Ora mbok tuli, ora mbok nganu. Apa mbok tulisi yo? Heeh, apa enggak usah goreng, goreng tempe bareng enggak usah. Apa? Enggak, tempe bareng goreng tempe enak banget, tempe enak. Kudu. Gila, di damel ki apa pun pental. Enak mbok. Enak. Pasti kuning kena ari. Suarane kadang. Tapi saiki ora. Oh. Hensin kok. Oh. Kakak seneng. Pedes iki ngaku enggak apa jenenge? Bro, saus lama. Saus apa? Yo. Pedes, Mbak. Nan. Tapi baik. Pak, ini mau lepas. Yang pedes. Nyoba, Pak. Enak ya. Untuk kakak iki. Telone bakal ambilin nggih. Monggo. Lho, barang. Ten tuwong. Kelangan duit 1 juta. Lho, ngono arep konto kasur wis temu kok kelangan. Wis temu. Mamange dikira ilang jebule tibake kari ning sak. Tak geger, Pom. Elo. Lho, biari. Kalau kan posisi dia masih ada uang dan nanti kalau uang tidak dipakai, ya seperti itu. Di sausnya enak mak niku. Tempenya di sausnya enak. Kakak. Nggih, timso. Wis padukan mak niku. Dereng, dereng. Lek, wis roh anakku. Wis roh anakku. Ku enggak. Iki lho wong rene mak. Kan nang Arab. Wis sing gedhe dhewe. Iki sing gedhe lho. Nang isen lah di sopen nang Arab. Ora pokok nang isen ah. Mboten apa-apa. Jerawatnya lagi tumbuh. Napa ora los kok. Niku jok. Kak gorene, Kak. Tapi wae lah mangan kok. Pentul. Sing momong Bunda jerene. Aku dhek garap. Aku urip kuwi nang Menden mare ya. Pentol. Pentol ya. Enak. Halim. Entar monggo-monggo. Blowin kok saiki kok ilang kok jerawat nganune kok. Bocet ku ora mung paketan. Mung paketan. Jerawat ilang. Halim. Apa aku? Ki lo anakku, Mak. Oh. Eh, lha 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 ngono gak memo karo wong kribo. Kowe iki nyumbang kribo tok. That's what he. That's what he. Enak gede omah is. Oh eh. Tak sambung nek sing ngomong gitu. Eh nyambung besar galaksi. Heeh. Oh, nek gak nggo kowe kowe gak ngono sinyalmu. Gak enak. Ini gak enak. Wis nyambung ora, Mbak? Yo. Mbak, ngapa? Lah, aku ki Mas Haji suka ngobrol. Ben duwe no. Wis tak training. Tak training di sore, tak training neh numpak motor. Oh. Iya, iya, iya. Sing latih sok lungguh ae lungguh, lungguh pesti. Aja nganu. Wis iso lungguh dhewe, Mbak. Cuma yo ngono kuwi nek lungguh mangan karo lungguh. Lungguh. Kepalane iki. Wong iso dhewe iki Mbak wisan jane. Awas kepalane. Wis iso dhewe kok. Sirahe kok. Lungguh dhek iso dhewe kok. Ya ben karo latihan. Cek meta meta yo. Ya sampe iki kakek marmae ayo. Opo dhewe? Nek gak transport ben apa sih? Gak gak. Ora. Ora. Nggo daster. Tak nganu tak
manjang-manjang. Tangan-tangan. Belajar, tangan-tangan. Oh iya, Ri. Belajar iso, Pak. Nganu, tuh basno bola ya. Kayak tim biasa ini wis tak. Wis pesenno, ya wis alhamdulillah. Iso. Iso, coba. Ngono kuwi dhek. Opo iki kaget-kaget lho. Oh iya, alhamdulillah. Nggih. Sip. Heeh. Yo, Mbah, ngono Mbah sithik-sithik Mbah alon-alon. Terus, dipaksa tangan kiwon ada yang suruh tangan kiwon itu gue ewang-ewang lah ngono disuruh nah tangan kiwon itu ya tapi gak iya tangan kiwon itu ewang-ewang nek gak boleh latih lo harus piye nek mbak kemanisan bapak mau ngomong gue bapak mau bapak mau ayo mbak martabak manis tapi martabak dan monggo Kak, tawani bae. Lah apa iki lho bapakmu? Mbak, martabak, Mbak. Martabak, martabak. Iya. Bola masak air 5 jam rumah merene. Lah iki bali asli ini iki. Diterane aku rung ketemu sampean. Ngono. Wis pisanan kae. Wis pisanan kae malan. Kamu ceritanya mas upload ya malah kehapus, ges. Allah. Terus upload video malah. Nih. Mas Ajis kayak ngatur apa nih? Teman-teman, sepos. Telo. Wis kadung upload, kapus. Kadung upload, wis didelok. Berapa? 5.000. 5.000-6.000, kapus. Coba. Kau apa? Kau jarak. Kapos. Yes, kadang-kadang yang ngono kuwi error, kadang, human error. Kadang sing paling megel niki ono kadang video sering diedit. Terus kapos. Oh, kapos. Iya. Kan biasanya kan keban. Terus selesai jawabane lho kok. Duh. Mel loro di upload. Edit ono. Kok ya pos bubar terus gini. Bolak-balik. Tabak loh. Gak, orang enak syutingane dek mau kuwi. Yo ora iso apa-apa nek aku nek kok tamu terus. 15.000 semuanya. Sak di kamas iki, Pak. Iya. Sak 15.000. Heh? Kamas. Piro? 20.000. Yo normal ngendi-ngendi berarti sak ngono. Oh. Iki dia mau iki potongnya sing nang pasar Kobong. Iki kuwi ya apik sing tapi nek sing langgananku biasane kuwi ning anu etane pom bensin kono ki nek Beber Shop. Beber Shop. Heeh, Beber Shop. Kono ki etane pom bensin. Etane pom bensin ruko-ruko kuwi. Sakbare pom bensin. Wulung. Pasar-pasar ya? Ah, ngarepe pasar pas. Ngarepe Bebek Jimmy. Enak tulisannya kiri jalan Jimmy kuwi pas motor macet mbok tuntun kae ngene iki kok gak anu nek bebeke gak iki mbahas potong iki ya mbahas potong ngarepe pas ganti kerupuk ri alah rong goreng mbak sesok nek sok minggu malah masak apa kok rene mbah pomo lho minggu apa mbah minggu apa Ambek kakak ke sini. Bunda sama Bang Uti kan? Mana sih? Duh, kok ora dunda? Apa nanti? Dunda, Pak. Dunda Bang Uti sama kakak. Rekreasi kuwi ya. Rekreasi apa? Alah. Rekreasi ibu-ibu sosialita wis lek-lek. Sampai iki. Eh, ibu-ibu RT. Ibu-ibu RT. Eh, Kak. Arisan sosialita ning Bang Uti. Komen Mbah-mbah lah intine, Mbah-mbah. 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 Alisan Bambang. Mbah-mbah foto ya. Ben guyub rukun ki omongane Bunda sosialita kaya apa? Nggih, Mbah. Iku Mbah-mbah. Mbah-mbah. Nganunane perbandahan. Arisan ben guyub rukun. Nggih, Mbah. Ning anu. Solo. Solo Safari. Aku kok Solo Safari gak. Kok obo kok. Ora tawa mangono. Wah, sik nang ndi to ndek iki. Jumok. Kak, jumok wis. Bahuti wis rono ning jumok, karo dhewe aku gak melok.
Piye? Ceritanya dia sore. Oh iya, dia sore goreng tempe. Kurang. Sing goreng malah orang mandi. Goreng mana? Iya. Kan kuwi kok dia sore orang patok dadi ngono kae, Mak. Tapi dia sore yang cilik-cilik Mas Amang. Sing gede-gede. Tempenya sing gede-gede. Tapi tempe kene dhewe. Ya tempe jati. Iki jarang ngono. Alhamdulillah teman-teman, ini tadi sudah selesai makan di kontennya Mas Ari ini teman-teman. Iki saiki Mas Bagus sama Mas Ais mau beli jamur ini Mas Haji Bayu. Haji Bayu ini lapak ini neng Jalan Kawadanan. Jalan Kawadanan ngarepe kecamatan lho kak, arah kecamatan, arah PSM, iya sekalian PSM. Ya, nah budannya di dalam. Ya teman-teman minta doanya ya, terima kasih selalu, maaf sekali belum bisa membalas komentarnya, pasti nanti saya balas teman-teman. Gue selone waktu tak balas, aku takut. Iya teman-teman. Kok saiki kok jarang bersih, ampun ngoten nggih. Soale nggih, kadang-kadang nggih pas waktu upload harus pagi itu kerja langsung karena ada kegiatan-kegiatan seperti sambang ataupun kegiatan kepolisian lainnya. Kalau sore hari kadang-kadang ya seperti ini, ada ngantar anak les. Kalau yang upload sore itu loh teman-teman, kadang kan ngantar anak les, ngantar sama keluarga kan seperti itu. Jadi agak telat, mohon maaf, pasti saya balas. Insya Allah semoga teman-teman semua sehat selalu teman-teman nggih. Tim Mbah Queen ya, alhamdulillah sudah dilatih Mas Ari, terus udah dipesan ke bal itu buat tangan genggam-genggam, latihan genggam-genggam. Alhamdulillah tadi udah makan bersama keluarga nih Mas Ari. Mantuk dhisik. Oh, mantuk dhisik. Iya ngantuk weh. Iya. Mantuk dhisik weh. Nggih. Salim sayang. Ndi lo. Anake gandeng. Ya iki ana iki dane ana tak samseni. Lali wae. Wis gedhe kuwe loro. Wis lali terus. Ana tak samseni sok wae. Lali nggih. Lali wis gak kelingan mon, Lali guys. Lali guys. Lali. Oke teman-teman. Itu aja konten saya pada hari ini, berkumpul bersama keluarga nih Mas Ari, budane alhamdulillah bisa ketemu dengan Mak Parti. Wis suwi dibenceri di momong waktu kecil, nyeluk yo Mak seperti itu. Terima kasih, apabila ada salah kata, salah perbuatan dalam video saya mohon maaf yang sebesar-besarnya teman-temanku, dan semoga teman-teman semua saya selalu dilimpahkan kesehatan dan kelancaran rezeki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.